para pamong. Dilali-lali bisa lali papai alung beli bisa lali. Lamun sampean pengen weruh tujuannya Nyai Langkung ninggalakan panggonan tanpa pamit karo sampean. Pertama kulaku pengen goleti kaya dene sing dadi laki Kakang Batalumut. Uga termasuk putra putri Neisun sing lawas ninggalaken orang anak kabar lan beritane, orang anak tekane, orang anak balike para pamong. Papa yang nindi, papa yang nindi, wong Palimanan. Dadi ari masalahkun menang apa sampean bliwawarah kelawan para pamong nggih. Sing weruh tujuane Kakang Ki Ageng Danuwardaya, Kakang Ki Ageng Krangkeng, ya Kakang Bantalumut, ya kula sing berumah. Ai, Bob menawa kula mas sampean ki beli weruh. Ari tujuane kula mong repotaken sampean. Mong gawe susah karo para pamong. Tenggak jati pesorean nyandang amat, nyandang sing kaya ngapa. Ya karuan tak puji tanggung jawabe Kakang Batalumut dadi Ki Ageng ning Krangkeng nggih. Sing pertama babat alas ya. Sewise alas dibabat gawe pedukuhan sing diarani Krangkeng. Krangkeng ki leres para pamong. Sampai akeh masyarakat sing pada andon betah. Ki kula ki sampai dadi penganute Kakang Ki Ageng Krangkeng ya. Sebab bengene kan alas Andagasari. Denger mangsa burungan ciri mangsa banding. Sewise dadi desa padate penduduk. Kini rakyat Krangkeng lagi kenang musibah yang penyakit Gusti Ayu. Gilir es para pamong. Bulane kaya dene Kakang Danuwardaya beli bakal mangan wareg selagi masih akeh rakyat sing kelaparan. Mong nyandang bagus selagi rakyat Krangkeng masih akeh sing kewudan. Mulane ning lebakien rela ning ati daripada rakyat sing ngangluh kenang penyakit masih mending dheweke sing ngorbanaken diri. Ciri wancik baca diri tulis gawang janji. Mulane gak pantes anak-anak sampeyan sing loro pada langkan ning omah. Ku kaya dene kacung Anjasmari kelawan Anjasmara. Sampai-sampai bocah ki orang mengenal waktu bengi, orang mengenal waktu awan, waktu ne panas. Jare dewek melu bela bantu kelawan ramane. Loro sababia, loro tambah. Ternyata sampai saat saya durung ana balik-balik ke para pamong. Ya nune makula gak boten pisan-pisan. Wong bener pasti ketenger, wong becik pasti ketitik. Papa yang nindi aja lali. Kula gemelu rasa prihatin. Para pamong arep luru wisada mung diblolihi. Sirama kabeh para pamong ajadoh karo bala desa. Layanana kebutuhan yang rakyat. Adapun masalah penyakit kun tanggung jawabe Kakang Batalumut ku mengkoten ya gam. Ginajan kula gabotan nyalakan ning sampeyan. Berarti hari kaya konon bagi tugas.
sampean menang anane krangkeng apa nindi Bapak aliek dik aja lali baka pendapatnya kula mas semonten gak maaf nyageng pilih pendapatnya kula dianggap sawon ya tulung aja dinggo pripun sih para pamong sampean arep ngupai pendapat apa singarane penyakit iku kinki lagi diuji lagi dicoba maksudnya sejauh mana ketabahane wong dadi pemimpin lamun sampean berlarut tenggelam dalam musibah watire wis karuan rakyat lagi kenang musibah kenang penyakit watire sampean sing dadi pimpinane watir melu sakit siapa sing mikiraken konene Alhamdulillahirabbil alamin eling-eling para pamong kang selalu perhatian kelawan Nyai Langkung selalu ngupai pandangan selalu ngupai nasihat matur kesuwun para pamong sampean wis ngupai pandangan kelawan Nyai Langkung nun Kang Nyai Langkung sote mau sing lagi ning Solo nggih bareng ning kene kan arane kan Gendarsari ya Gendarsari Ki Batalungut sote bareng wis ning Krangkeng lagi singkanane Pak Danuwardaya kunku aduh lagi nome mah ya pada wadone ayu lanange ganteng kaya konon soten maksude wong dadi pemimpin iku kudu ngupai contoh sing rendah kelawan rakyat patut dadi teladan menurut pendapatnya kula mah nyageng ki mangga pripun dadi sampean sing bisa ngelipur diri coba bari rakyat mau wis karuan lagi sakit ya lagi sampean lagi luru wisada lagi luru tambah menawa baik ya sampeane disgawe seneng mengko Kakang Danuwardaya atau Kakang Ki Ageng Krangkeng teka gawa tambah nambani rakyat Krangkeng mudah-mudahan kayak konon apa sing diucapaken ning sampean tapi sampean kan ngomong kudu bisa ngelipur, kudu bisa bunga-bunga kelawan cara priwe niki para pamong. Nyung, nun Kang upana weru nyung. nggih punten ya Kang Los. Nyi Nun, aja dipikiri pusing ya memang sampean tinggal dina pusing ban mikiri rakyat kalau mikiri lakian sampean mending jare wa manyu-mayu pe hiburan. Hiburan. Iya, Maksudnya hiburan tetembangan. bener. Tetembangan. Langka alat musiknya ku amanyong. Iku nyiku ake pang cilik. Terus kanggo apa pang cilike? Ya ditugeli dadi loro. Iya terus? Ya ditabur pang cilike ku. Oh. Diadu. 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 Terus ana watu pinggir kali cilik Kang. Iya ke watu cilik kan apa? Dimet loro watu we. Iya. Terus Diadu diberi maning. kakan. Ya diadu. Nah, sing beli keduman kayu beli keduman watu, Ana tangan loro kudu Kang. Terus lampak indah sira. Ya tepuk tangan di Kang. oh mengonon. Iya. Tapi awas ya. Memang hiburan itu bagus. Tapi aja sampai kedeleng rakyat Krangkeng. Gua yang temen rakyatnya lagi musibah. Kaje nyageng aja pada tetembangan baik. Kanggo ngulas aja suwe-suwe watir bokat keuruan masyarakat Krangkeng. Ya, lamun sampean tujuannya kayak konon kula banget setuju. Hitung-hitung kang menghormati Bapak Tuan Hajat. Ya. Pengantin lanang, pengantin wadon. Wadon masyarakat Gebang Mekar. Gebang Mekare dihormati sing masih setia karo Dewi Warna. Terutama kanggo nok Sindi. Nok Sindi, nok jelitane kedhi. Kanggo nok neng demplon, ya. Kanggo nok diane kedik sing duwe gejlek. Sing duwe Kang Manyung. Ake temen. Kanggo ngormati maning mimerendi wong tulang kacang. Kanggo Bundai Ganis wong Majakertane diajak. Kanggo nok Cici karo nok Yulia kedik. Wong ireng Bayunang kanggo ngormati Mas pengantin sareng Yayu pengantin. Kanggo Bos Acil. Bos Acil
Kanggo mantan tuan rumah Siapa je? Bos Batu Alam. Oh iya Mamai Alun. Mamai Alun. Sing ananing kedoya. Mamai Alun diajak. Kanggo Nok Nur Mimi Rizky, kanggo Nokus Mimi Pia, kanggo Nok Leni sing duwe pindangan. Kanggo Mas penganten sareng Yayu penganten. Kanggo Mimi tuan rumah sareng Mama tuan rumah sing duwe hajat. Kanggo sing duwe Andi Putra. Adi Putra. Sing duwe Adi Putra. Kanggo calon majikan si pegagan Raden Sumang, Ajeng Opan. Hey. Kanggo Nok Cindy, Bos Acil Pak Pia, bos OGJ. Nok Leni, Nokus Masih kanggo Nok Cindy. Bos Sayang. Acil Mimi Rizky. Kanggo Nok Aas Astini. Awan kebiasaan begini tegwiriti seberapa terjampi kajian semarak putih dari jauh ini tersebut karane ikan sing anggone wolak walik nang atine. Kanggo Noksi siapa di Taiwan Nok Leni, Mimi Rizky. Noksini Nokus Kanggo sapa ah? Bos Acil Ora tendas Nok Cindy. wis kabulanan tuntas Sunakan Mas Bowo Kanggo Nok Cindy bae sama. paling sayang Mas Bowo paling eman Mas Bowo paling sayang Mas Bowo sayang Mas Bowo si paling eman Mas Bowo. Nok Dian sing lagi dagang ning kedokan. Noksi Nok siapa di Dian wong Taiwan kedokan penjual es. Mamai bagus siang raya Pak Pia, bos OGJ. Kanggo Nok Dian Mimi Aska sing kedokan bunter. Nok Yuli, Nok Cici, Bos Acil Ibu Haji Nunung. Balik maniling si badan Mimi Ganis, Mimi Ganis. Sahabat liburan kala capi kala teman sampean sampai edan sejarah Acil Opa calon pengantin Nok Kaji Ika sing duwe sinar tani. sampai sebulan tuntas silakan sampai beli koluman apa keduci mati apa saking badane kanane apa masih angger bae Noksini Kanggo Papai Ganis sing lagi laku. Bos Acil si wilayah Nok Cici, Nok Yuli Gede. Noksi siapa di Taiwan Oh iya. Nok Ika sing duwe sinar tani. calon majikan si pegagan Ajeng Opa Kanggo
Alhamdulillah bener saudara ucapan para pamong. Setelah tetembangan anak perubahan. Bisaan ya. Bener nyung. Singarane hiburan iku bisa ngerubah suasana. Kunyiageng kerangkeng mau nama merengut. Sakine makato nuntun. Alhamdulillah anak perubahan anak perbedaan. Tapi aja sering-sering ya. Sebab bakal wong keseringan watire kone ketangguhan. Ya. Mendingane oleh alem. Malah konene wong sing sengit mah. Ya aja boro ning blesake. Ning. Senajan bagusnya gak ngerti poyok. Bener. Barang anu singarane kesenengan karena atine seneng kadang-kadang ketagihan. Ning lebakun nyageng. Ya. Singarane wong gegolat iku ya luwih cepat luwih bagus. Dadi ki mabokat sampean kangen ayo tak baturi kula. Melanjutakan perjalanan. Ya maksudnya jare kan ngolati kakang Ki Ageng Batulumut. Iya. Ya wis ayo. Ya wis ari kaya kono mah sampean meluan. Ya pasti melu beli tegan delengaken sampean dhewe kan. Alhamdulillah baik hati tem sampean. Ya wis kula netang ajeng ya. Mangga, Yuk mangga, bebarengan mangga, yuk. mangga. Yuk bebarengan. Singarane bawahan iku selalu jaga ning keselamatane pimpinan. Senajan blesak di bagus-bagus. Bagus. Ya, apa maning ki lagi ngadepi suasana sing ruwet ya. Mulane para pamong aja nganggluk kengelan ya. Ayo ditiburi Ray. Ayo mangga. Aja kari. Apa Kang? Pacul Oh saya gawa wa. Golok digawani. Ayo wa pacul ya wa digawani wa. digawani. Ayo wa jagi wa.